Anak. Antasena. Apa, Kang? Ayo balik kumpul karo aku. Moh. Kowe lagi lali kok, Kang. Tak elinge ora gelem. Nek wis resik aku gelem kumpul karo kowe, gandeng kowe sregep aku mau kumpul karo kowe. Lho. Jarak perkara ora jarak. Aku mau ngelingke. Wani Rontarja. Sing ngono wani iki sapa kowe kakang kok wani? Aku kewalet nek wani karo wong tuwa. Mbok ora hidup. Ora berkakon ilang sirahmu. Ayo nyoh ilang ana nek iso. Legandang nek keparep. Ajur kuandam. Hat. Makaning pati kowe. Ayo. Ayo, Malaso. Moh. Piye cah iki? Malaso emoh. Kowe iki kakangku lho. Elinga ya, Kang. Elinga. Kowe diracuni sing kuni lho, Kang. Kayak wong oleh gedohane. Ayo heling kumpul mrene mano ora sudi lakon pesah dadam. Ayo. Malaso. Gah. Mawur mangawur-awur urahan tengaraning ngajurit gomai guru gongso tetep kaya putula war pandriting turang kalesti miwang dwaja kang kegiter kata ingkang dwa
Sidojo lelayu sepi. Wah. Paman Sengguni salmiya saking pandhapi jangkar bumi. Kula keng putra panenggak kula wingking saking Banjar Junut pundur sasa nyadong kawula. Sing ngadeng dawuh salah siji wae. Liyane cukup midhangetna ora perlu dadak padha saur manuk. Dursasana, kula man. Iki mau aku wis kelakon nrimuk anakmu Antareja gelem manunggal marang Kurawa nggih. Dasare Antareja wektu iki pikir lagi gelo karo Pandhawa. Antareja gelo pikire hawit dheweke rumangsa dikiwake dening Pandhawa tanpa dipikir nasibe. Kapara Antareja wis sumpah bakal pisah karo Pandhawa banjur tetunggalan karo Kurawa Dursasana. Wah, syukur bagi sewu man. Dene Antareja sampun purun kempa kalian Kurawa. Saimbuh kukuh kegiatan Ngastina man. Pancen mengkono nggih. Mula bab patining Pandhawa sak anake mung kari ngenteni wektu Dursasana. Nggih man nggih. Usul usul apa Dremagati? Kula niki nggumun setahun jemblung serendeng nek gagas tumindak sampeyan kuwi Om. Lah wong jeneng watak Sri Drengki Jaya Mentakil wiwit biyen nganti sakniki kok gak rampung-rampung to Lek. Yen ngoten bener kandhane wong pinter nika. Yen watok niku jare gampang oleh nambah. Ini jenenge watak niku nek ora bareng wis nyandang ora iso hilang. Lah kok tenan. Cobi to. Buktine nggih Pak Cilik Sengkuni niki. Salahnya apa karo kaca itu Kok Anda sampai hati memprovokasi Antareja supaya membunuh Gatotkaca? Itu namanya sampean tega mengadu domba sesama saudara. Perbuatan seperti itu sudah jelas sampean menuju dari Gusti Allah. Maringi sembur utawa pangestu nyang anak putu. Tumindake sing jujur ben diiringi kali sepadha-padha. Lah kok malah ajeng mateni wong tanpa diperkon niku pripun coba itu? Mbok nggih emut to Lik, parang emut. Yang namanya hukum karma itu berjalan adil. Tidak pandang bulu. Itu pejabat atau rakyat, kaya atau miskin semua akan menuai tanamannya sendiri Dremagati, kula ora susah kakean catur. Iki wis dadi kerampunganing rembug ing antarane aku karo si Antareja. Kowe melu nyengkuyung ya syukur, diriyen ora malah kowe metu saka rembungan kene wae. Metu cekake Kurawa tanpa raimu ora bakal nyuda kekuatan Ngastina kok Le. Cukup. Wah. Piye Dremagati ngalau wae Le, ngalau. Sepiro pengalamanmu kuwi, sepiro mejang karo Paman Patih. Teko ngendi penemu Le? Nek jane ngaten nggih Mas, lugune penemu niku mboten mapan ten nggen umur kok. Mboten mapan nggen umur. Penemu niku mapane ten nggen pangudi. Arep bocah nom nek gelem ngudi mongko bisa nggih niku nggen penemu. Ajeng wong tuwek pisan, ning nek ora tau ngudi nggih gonyak ganyuk kaya Sengkuni niki kok Mas. Aku perintah marang kabeh anak-anakku Kurawa. Padha gelem apa ora merjaya Antasena kaliyan Gatotkaca. Piye nggih? Ih, kula sagah. Kula iki sagah. Kula iki sagah. Kula iki sagah, Paman. Ah, piye? Nek cara wong voting Dremagati wis kalah swara. Mula saiki piye Le? Nggih, ajeng nonton mawon kok ajeng nonton mawon. Kula mboten wong hakul yakin, para ainul yakin Antasena ora bakal mati sebab bengi iki lakone sanes patine Antasena. Titik. Ha wong nek kocluk ndelalah. Swatama wonten dawuh. Metu njaba ndang prajurit kaya padatan Parmata Waswana. Kenjing pita gumuruh saking jangkar bumi. Kuning kang Pusna Prabu sananira ler surya wedalira
saka ing jwala nidyarsa madangi jagat tuk mungup-mungup aning sabocah ing ukir merwabak bang sumirat nasarating saya nampek mega lan gunung Sigera bida Sang Hyang Kurawa wis ketingalan paing Sang Denta Prakosa Bidaling prawadya Sang Hyang Miranti sanjata Enjing bidah umuma saking negeri Akinta kunging kang bawa puspa abra
Bumiyung saning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru watata tancaro penyeramet parena Dwaja miwang bending hungkung risang swatama kang minangka cucuk ing prawadya mandek Antasena ora panglingsur tayu. Wah, jangkar karo wong tuwa, ora kuat jangkar karo kowe. Ana pengendhek kang dilangguku. Arep ngendi? Sakarepku to. Lho. Kowe bali, bali ya karepku ora ya karepku. Kowe aja bali. Terus ayo bali marang jangkar kuwi kumpul Kakang Montorjo. Ora sudi. Yen selawase Kakang Antareja rapi sakro sengkune aku mau kumpul kakang dhewe. Weh lah dalah. Golek nesuku, nesu karepmu. Ayo. Padang wani peteng aku ya wani. Lho, nantang perkara pancen tak jarak. Wani karo aku aja mung ayo krentara kula. Weh lah dalah. Kadang padha orang den becik. Besok hamendemo baris. Baris kang prayitna mureng tata Antasena nyata satriya nuwe
suatu ya. Aduh, mati aku. Gantaiku tak tahu parah. Ya, awas. Sungut aja ya. Aduh, mati aku. Malah coba tak ada Pak. Hai. Yo balik ke. Ha! Ya. Acur panapar. Wah. Kurawa aja sisi jaya mati utareng Kurawa ayo aja maju modar kowe ayo balik ke rebutan rebut ajur wajah gue mati ayo ya mati aku le
Wah, Paman Patih pancen hebatan. Wah, duh. Jangan maju dhewe musuh Antasena. Sing kandha sapa? Lah pun maju palagan niku. Ora ngerti nasibe wong kok tak rembugan sik. Priwe to? Aku mau nonton perangi Surtaya musuh Antasena. Mimpang pundi? Menang Antasena. Disungut wah mutah getih Surtaya mundur brangkang. Lajeng digendani Swata maju nyang palagan. Mimpang Swatama ora. Menang si Antasena ya disungut Swata mulih brangkang. Lajeng Jayadrata ngudanke tumbak. Telorongke Antasena saka akeh tumbak nganti kaya udan. Jebul dadane Antasena nek kena. Riyo to? Ditampani tangane ya nggih. Lho. Tangane nggih napa tumbak? Iya wah butul wah gemblengane elok tenan Antasena. Ana gaman siji dicekleke nggon. Ana meneh siji dibralekke nyang Sititata pas nggon dadane. Wis Tanata mulih merangkang. Wah, ngadeg ora kuat ya merangkang kabeh wong kalah kali. Lah nggih. Lah sir iku ki arep ngawe anak-anak tak kon ngeroyok lah kok Antasena iki kaya kober menyekel aku digendong sampean goyang kidul lapangan kono. Tangka capa Dermagati nututi karo nggawa mbuh gaman apa gedene ora ilok. Lah nggih. Aku digendong karo Antasena. Karepe apik Dermagati arep ngantem si Antasena nganggo gaman. Ning pas Antasena ndingkluk, genging kena ning raiku. Bras-bras mung jenenge raiku wae. Lah nggih. Gandeng sing gendong Antasena aku terus didokok ngisor karo dipalangkrikke tanganku. Mereka ya nyembah ini terus nabok sirah Antasena. Terus lah kalau Dermagati ini sing nututi orang mandek le ngantem saya dikayang. Dermagati ora eling nek Antasena ki sambles ora beda Antarja. Nggih. Sing kari keren nggih monggo sing ngantem sak kayange pas Antasena ambles. Wah, kenging kena ning sirahku. Bras-bras mung kena sirahku wae. Bareng aku jenggelek iki dhek terus montok. Lho, lah kok elik ini. Walah jan Dermagati ora iso mbedakake iki wong liya apa elik wis ora dibedakake. Mung waton nuthuk. Ora ngajar Dermagati elik dituthuk. Lah iya wong anggere sing ngawut kok ndelalah. Warise dituthuk. Lah nggih. Mangsa Badewa Dursasana mung kowe sing tak enteni le. Wani karo Antasena, wani mawon. Lah kudu wani karo Antasena sing dibedani apane. Pangkrone kudu maju nyang palagan. Nggih. Yen nganti kowe kalah karo Antasena apa ora isin? Ha nggih, ora kuwi. Dadi ya kudu ngati-ati. Nggih. Aja nganti kowe mundur kalah ya. Lah sing mau ya. Wis. Pangan telo yen Antasena iki. Watu digundalani dalan kok diuncak-uncak nyang wong tuwa kena sirah yang nggih apa ora kok melenyek ya apa iki. Wah, watu du empuk iki. Lah kurang ajar napa tletong. Wah, kurang ajar Antasena. Ndara oman. Seben nggo masker. Nek garing nglenthek dhewe. Wah. Gilane man. Kaya gudhik. Kowe wani mungsa Antasena wani. Sedudene napane nek nganti wedi apa ora pekewuh kaya bocah wingi sore ka. Yen panjenengan tak tantangke ben nesu dhek. Monggo, Mas. Golek nesu Antasena iki gampang. Lah iki cahe. Lho cahe. Tetep ya ora omong-omong. Sikil diangkat angel ora iki. Neng apa? Pate jirih kok kemakine ora ilok. Dursasana iki.
Yo. Arep apa? Ora apa-apa. Lho piye iki? Lah kowe rene iki ngopo? Aku ndelok. Ndelok kok ning kene. Aku bener aku tutupan kok. Tugasmu ki apa? Methuk wainten. Lho, methuk. Karo ngentek ngulihke. Kurang ajar. Ayo nyampalaken kudu perang. Jangan wegah perang kok Le. Aku ngurmasane wis tuwek iki perang wis ora iso. Aku mung laras-larasan iki. Kepepet kudu perang. Ayo perang. Jane aku mau perang. Aku itu di perang rukun. Loh jane ya apik. Apik aku. Perang ini ngopo? Wong perang iki kalah dadi rempah menang dadi pindang wong perang. Perang iki wong wis kok Le. Lah iya. Lah kowe rene karepmu piye? Nek pancen wedi mundur. Maju tatu mundur ajur marang kowe iki di ulaki karo kemendane sapa? Sengkuni kemendan Kurawa. Terus karepmu? Ya sithik padha edeng yo ben nglegani karo sing ngulatke aku. Karepmu? Ayo perang ning ora tenanan. Piye to kuwi? Etoke monggo syarate kok. Ya. Gelem ya? Iya tak ladeni. Lah mbok ngono Le. Apik atimu nglegani wong tuwek. Cairan ya? Iya. Tak sumpar ben kita tenan karepmu. Antasena ana paran. Wani karo Drusasana. Sinau dene apamu? Wah, lakon mati dening tanganmu aku iki ya. Lho. Kewalik. Wis ben sak-sake. Sing penting sumbar. Iya. Mapano? Wis mapan awit mau. Wis to? Wis. Pandang nyang-nyang. Selak adem. Aku gak ero nek mapan kok. Ya. Ing kene markaning pati lho. Oh. Perange sing ngene iki wae. Ora sake susu. Susu iki selak apa kaya perang karo balang colongan. Lah iya. Kabare omah piye, Le? Ya pamujimu selamat. Syukur. Saiki anakmu tambah pira? Ya mung 3 kuwi. Ora tau, Nduk. Gak. Kowe pengen duwe anak dadi dalang ora? Nek pengen, ayo golek wiji sing dadi dalang. Warna-warna. Mbok sok dolan ngetan to, Le. Ya kapan-kapan tak dolan. Lah iya. Aja dipegake karo wong tamu ya, Le. Ya iya. Kowe anak sing didomo-domo ya no. Iya. Kowe jare kabare rabi neh. Sing ana sapa? Nyebari suwi. Wong bulake wong omah-omah. Ora. Ya iku ya mung kabar kok. Ya syukur nek ora. Wong perang kok jagongan iki. Perang sorong ndi kok. Perang kok diadil udut. Mejanane. Perang kok arep waduh mandore rene. Sapa sengguni karepmu? Ben ketok tenan aku nyekel godhok lho ngejak tenanan. Ora mung patut-patut. Oh iya. Hei. Apa iki? Mbuh godhok mbuh. Ayo takano. Ya tibakno. Hajur kuwandhamu Antasena. Ayo aja mlayu kowe. Ayo Le, terus Le. Ya. Tuh ada wong tuwek ora mempeng iki piye. Hajur kuwandhamu ayo. Keplok seseru. Ayo. Maju Antasena. Ing kene markaning patimo. Lo, ayo. Wah. Matur nuwun.
padha waranten becik besok amendemo baris baris kang prayitna Irawani inggih kula Kakang Mas. Napa lek kowe rene? Kakang Mas monggo wangsul dhateng Jangkar Bumi Kempa kalian Kakang Antareja. Moh. Yen Kakangmu durung pisah karo Sengkuni aku ora sudi kumpul karo Kakang Antareja. Kula dipun paripurna wasesa karmu. Menawi Kakang Mas boten kersa wangsul kepeksa kula wani kalian Kakang Mas Antasena. Oh bocah iki edan iki. Aku kakangmu arep wani iki piye? Mbuh redet mung kari gelem bali apa ora. Yen nganti ora kersa bali, Irawan tega marang Kakang Antasena. Sakarepmu. Kowe arep tega karo aku monggo ning aku jek eling karo kowe iki adhiku kok, Dik. Adhiku. Marganing pati kuwi dina iki Kakang Antasena. Ungano dadamu wis pecah dening aku. Ayo. Piye rasane? Wah, dipijeti penake ora jamak. Aja ngendel-endel iki. Ayo. Malesa, moh. Aja gawe gempung ayo. Malesa Kakang Antasena. Bel dadamu. Malesa, moh. Kowe madonke Irawan ora, aku ki eling. Kowe ki adhiku kok, Dik. Kowe ki anak Pak Cilik Janaka. Saru dilunlu ing atase kowe iki pares kok jotosan iki piye, Hek? Donya iki gamen mung kerukunan, Dik. Mbuh ora idep. Ayo. Wis sakarepmu nyo, pilihin dhewe. Iki ngomong apa? Ayo. Nyo geger ben adil. Malah sogah saya nggerike ati. Ayo waspadakno. Iki apa? Weh, nggo cutik enjet. Iki keris. Tak tawakke. Tak tamake dadamu. Oh ngono. Ya, nyah. Wis tak selenggarake nyo. Ngene. Marganing pati kok Kakang Antasena. Ye. Walesen aku wegah. Marganing pati kok Kakang Antasena. Keris kula bengkung Kakang Mas. Lah, kuwi jane ngelingi kowe kok. Kowe dielingi karo gamanmu dhewe. Ing atase gaman kuwi ora ndek nyawa, iso nitik wong sing bener luput. Heh. Yen aku luput temanduk ning nggon wetengku. Ning gandeng aku ora luput, kerismu ngerti. Terus balik ngono kuwi. Nek tak perintah nyuduk kowe mesti mati kowe. Piye? Kakang Mas. Kula nyuwun pangapunten ngrumaosi kawon kaliyan Kakang Antasena. Lah iya, bocah dikandani ora mudeng. Aku Kakang napa edan arep tega karo kowe. Ngantos bingung manah kula Kakang Mas. Tinimbang bingung luwih mulya wae. Wangsul. Ya, nyuwun pangestu wangsul dhateng kasatian kula Mas. Hei, anak! Antasena. Apa, Kang? Ayo balik kumpul karo aku. Moh. Kowe lagi lali kok, Kang. Tak elinge ora gelem. Nek wis resik aku gelem kumpul karo kowe, gandeng kowe sregep aku mau kumpul karo kowe. Lho. Jarak perkara ora jarak. Aku mau ngelingke wani karo Antareja. Sing ngono wani iki sapa kowe Kakang kok wani? Aku kewalek wani karo wong tuwa. Mbok ora idep. Ora berkakon ilang sirahmu. Ayo nyoh ilang ana nek iso. Legandang nek parek.
Belanda. Markane pati kowe. Ayo. Ayo, malaso. Moh, Piye caki? malesok emoh. Kowe iki kakangku lho. Elinga ya, Kang. Elinga. Kowe diracuni sing kuni lho, Kang. Kae wong ala gedhohane. Ayo eling, kumpul mrene Pando. Ora sudi lakon pecah dadamu. Ayo. Ning aku ora bakal lali parang Kakang Antareja. Ora idem. Atur pandamu. Sakarepmu. Wah. Lho. Wah. Lah dalah. Kakang Antareja kok beda karo wadate. Bareng nesusane terus ngelokor kaya buta. Waduh, Kakang Antareja kowe iki napa to, Kakang? Ing atase sate kok ngelokor kaya Dirnawa. Weh lah dalah. Yen aku ora eling malah padha kadang mati bareng malah ora becik dadine. Tak tinggal lunga wae iki, Kang. Wah. Piye Antareja? Antasena ajrih kalian kula paham. Ajrih inggih, Yang. Buktine piyambake njegur sekanten. Jegur segara. Nggih, Tututi. tututi. Wis cah loro ki sapa banyu pancen cepet layune. Antasena anjur segara Tututi Antareja. Kepethuk ana tengah segara dadi perang anjur segara. Lah iki. Lakon Baldayuda anjur segara ora ana sing nulungi. Antasena mati Kurawa bati. Antareja mati Kurawa ya bati. Antareja Antasena mati bareng saya bati para Kurawa. Niku nek mati. Lho, nek mati nggih Kanjeng. Jelas mati ae dereng kantenan. Kurung karo nggih. Kabeh peluru njegur te segara. Ora dadi parane malah do eling. Antareja eling, oh iya kowe iki adikku Antasena. Adikku kan aku lali lah. Antareja eling, Antasena nggih ngaten. Wah, aku dibujuk karo Sengkuna ora trima. Antareja Antasena metu ki segara goleki sampean bakal ning sate Sengguni niki. Wah, piye iki? Mbok cemeden-medeni lho nggih kabeh iku cakra manggilingan kok pikiran wong niku, Mas. Wau supe, siapa tahu sekarang ingat gitu. Terus ngeremuk raine Sengguni. Dapurmu. Pripun dintani? Ayo dintani wae.